singing dalu. Ning endi nggon aku goleki betapate kepengin ketemu senadyan nado tak parani mung nuruti bareng saiki katamu kowe tega ninggalake aku kaya sinendal atiku rodo metes nalasi pipiku yen pancene ora tresno daya kondo sing prasaja aja gawe gati aku ora bakal kaya ngene lakon aku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggal lagi gawe gelo ati sak lawase. Wahyu Manggala kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggal gawe kelo ati sawase permisi
permisi sugeng dalu. Tembangnya apa Cin? Ana apa? Tembangnya gelo. Gelo. Wis kayak rasaku bengi iki, Rom. Loh, kok iso toh, In? Awakmu ora nganggo sandal dhuwur ae aku nek omongan ndangan ndae kok iki lho, Rom. Wis tak omongi mang banjir lerowan nang jero omah mang lho sendalku teles kebes ana nang mburi wek sapa angger tanggu. Ndak gini kok kelihatan cantik sekali lho kaki lho, In. Wis ta ayo ndang mergawe ayo. Ya wis tak coplok tak Aja, coplok. aja, aja. Apik ngene sumpah. Lah iya mulane apik Wis ngene. gak apa-apa aku ketak cebol lah gak apa-apa. Ya sugeng dalu, selamat malam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah tasih wonten sing nenggani nggih. Tasih rame, Ini Mbak jam Arum. berapa, In? Jam 12. Jam 12 iki piye lah ya kok nyantol sembarang ding. Tembangnya geton nggih, gelo nggih. Mugi-mugi awak dhewe iki anggo ning lipur masyarakat Tanjung mriki mboten wonten tembung gelone ya, In ya. Sik, Rom. Mugi-mugi masyarakat Mugi-mugi masyarakat Tanjung mriki tansah pinaringan kesehatan. Amin. Seneng atine. Iki perbuatan apa lah ini? Aku ben padha kowe. Lho kok tetep gak padha kowe, Rom? Ya sesuk tak Wis aku tumbas ndek banget to, Rom. Wes apa urung? Wis tanggo iki Mm-mm, apik. pokoknya yang dalu hari ini, malam hari ini yang hadir semuanya, pokoknya Ya. selamat malam sugeng mirsani nggih. Aku percaya masyarakat kene mugi-mugi rezekine kathah luweh-luweh kaya udan sing teko mau ya ini ya. Tuwures Udan banget. sing tuwures mau nggawa keberkahan kawin masyarakat Tanjung hari Tanjung mriki. Ya. Sari. Lelipur ya, mergo sudah jam malam ya, sorry sudah ada dangdutan. Sudah ada dangdutan Tayuban. Tayubane mau kepenakan bapak-bapakmu ya. Nggih. Kudu mau wis ya. Udah mau wis sunane sing diangdut. Nggih, wonten suwunan apa mboten? Alhamdulillah dereng, Mbak. Dereng Rom. wonten pamunduan kula tenggene saking bapak-bapak panitia Pak RT wonten pundi napa sampun ngantuk, Pak? PRT. Sampun ngantuk iki, mbok mungkin pemudane iki hadir malam hari ini, In. Ya, pemudane di mana ya? Iki saking pundi niki Mas-mas Mas-masnya dari mana? Sisa ki wong sugeng Oh, dalu rada semuanya. semaur. Coba tak aturi tembang apa iki ya? Sing penak. Sing penak. Yo. Aja ndek awan wis Sing ngono ya, In, ino-ino ya. ngono lho, Rom. Apa ya? Kesayangan Mas. Nah, iya ikut cocok. Aku mergo sayang kali Mas Regene. Sayang konco-koncoku semuanya. Sayang Mas Gomblo. Sayang Mas Gomblo. Mas Gomblo sapa? Iki Dani Iskandar. Tak kira Mas Gomblo sapa. Ya monggo. Cus. Aku rangemis. Langsung aja Mas. Ijauman Rom. Ijauman lagu. Masih banyak Iki sekali. uman 10 Baju uman loh. hati loh Mas. Antara teman dan kasih. Iya nanti Mas Edi yang nyanyi ya. Mas Joko. Oke. Cus. Apa? Lilo. Iya deh. Monggo. Awakmu bukannya wis tumbas mic dhewe ta Rom kok isih nganggo mic WM Audio. Kenapa gowo kok? Oh, jadi gak gowo. Aku tanya nisik ya. Masih lagi ngomong streaming bareng RS dan juga WM Lighting. Semua mata tertuju padaku ya. Kang Mas, kesayangan. Kaya ngopo rasane ati iki suwi ora krungu pawartamu bingung rasane nandhen rindu panas sing tak tresnani BDM piye aku ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendikanmu wingi
Mas Edi, ayo bernyanyi dong.
satu tembang, surat tembang kakek berjenang sedayang nggih Bapak Ibu Kang Mas Mbak Ayuku yang masih setia nunggu di depan ya. Di depan masih ada yang banyak sekali Oh, ya, ya. banyak. Oh iya, ternyata masih ngembel apa sih ini ya? Kok gembel? Ngerumpel? Kok kayak ngerumpel? Ya sampun, iya, konco-koncoku semuanya selamat malam ya. Konten kreator semuanya sudah dulu Mbak Puji, siang malam setia menemani Bapak Iya, ya. juga ini masih aku Om lupa namamu. Don, nyanyi ya Om? Bang Joker. Nyanyi ya Om? Nyanyi Om Don, coba. Harus dong. Nek gak mau nyanyi, nyawer aja. Bermain wingi ya In. Iya laris sore. Dadung musik. Dadung musik. Ya nggih monggo niki wonten mamu datang mboten saking kanca-kanca napa saking bapak-bapakku nek mboten wonten nggih pun. Bonus. Ojo bonus to niki jam piro lho ya lagi sak lagu lho ya. Coba-coba nyanyi kene. Sing ndek siang urung nganti nyanyi urung kabeh ya. Urung kabeh Wah iki. ndek siang tak borong aku iki coba ayo nek nyanyi nek kene. Sing iso gawe rame sak desa ndek. Heeh. Sing mau nyanyekno karo miku sing anyar mang lho regane luwih larang saka iki. Wis sembarang jengas. Iki lho, berdoa. Berdoa ben ora udan. Lagunya apa ayo? Iya sembarang. Cinta dalam doa Mbak Rom. Iya, Mas Ari monggo di program tembangnya wonten cinta dalam doa dan doa dalam cinta. Ya, monggo. Iya sayang, ada apa? Ada apa sih? Loh, aku dikira ngapusi asli loh, Dek. Iya, aku ndek ben ki mantan rock and roll nang dalan-dalan ngene iki lho. Aku anak pang lho ndek rumah sama ya. Anak pang. Iya, Pang tenan ngene iku. pangringan pitik. Kowe ndak akeh guru merom. Ada apa sih? Ya monggo Mas Ari. Ih, penasaran gue kayak udah penasaran karo aku toh. Sesok tak tambahannya menduar gini. Ya monggo. Mike mabuk ora? Ning. Tak semono mike wae. Tak coplok ya nduk kesel ya. Senangi menit aku kok malah. Nek suwek malah.
lho ya. Kenapa ini? Masa goyangannya kurang hot toro? Wes aku mau wis bergerak terus kok tapi kering aku kok gak gelem metu iki kene ya. Iki lho entek rambutku deh. Gara-gara sampean. Lah sing ngomongnya sapa? Sirahku ngeluwokin. Ya, ada apa? Hakikat sebuah cinta. Ya. Ayo, siapa lagi? Sange. Iki mas-masnya mulai ngelumpuk-ngelumpuk mbak menawi mau request juga boleh mas. Boleh, monggo langsung Maman. Jangan itu, jangan ragu-ragu, jangan izin-izin mas, koskan saja mas ya. Iya mas. Ayo, iki sebelum tak atur yang hakikat, coba mas Ari aturan antara teman dan kasih ya. Sing bernyanyi Mas Edi karena pertanyaan dari Mas Joko. Mas Joko. Iki lho kok iso kowe rembukan apa kok iso dikonsulsane yo. Aku mangurung nabung malah pikiran. Mau dak wis tak weki to wis cair ora mbok tabungke. Dasku ngeluh mampu tak tembel sawan pas rambutku mangi. Apa? Sini dong, aku nggak denger mbak. Apa itu? Sambat. Enggak mas, maaf mas. Tiada mungkin lagi tiada mungkin lagi Mengapa dua? Asik. Wah, nyanyi-nyanyi sesuk tak gono mikewe Jesila lho. Sampai tuku dhewe aku. Wah, pamit teko.
terjadi. Orang Jawa. Cobaan seberat ini Mas Joko. hingga harus ku memilih antara teman setia dan kasih. Kecewa, hati kecewa, oh, setelah kita berjumpa, sungguh hatiku kecewa karena kini kau telah berdua. Oke, terima kasih Mas Edi. Sudah, lanjut yuk. Hakikat sebuah cinta Mas Hari saking konco-konco pasukan langit Adi mau yang permintaan katut lanangan Bang Joker. Terus Mas Bara membeku malam terakhir. Ini saking kudus nih. Napa di Pak? Malam terakhir dia sampai yuk. Cus monggo hakikat. Yuk. Ya monggo ya.
aku ya. Ya, Adi. Satu-satu permintaan juga muncul langsung dikasih semuanya ya In ya. Iya dong. Mergo iki mau wis sawetara suwe. Suwe bonus. Yo aja to In, pirang aku iki mang diitung cepet iki kira-kira. Pitu setengah. Ya ya Ro. Ya monggo ada ketok lanangan Mas Hari. Iya, Mas Edi aja Mas Edi apa siapa ya? Bang Jengger saya nyanyi cewek apa cowok Bang Jengger? Cewek. Aron dalu deh. Pendek. Oh, Sudem. Oh, saya nyanyi Oh, Sudem. kowe deng ketot lanangan deng. Ayo Ndek nyanyi Ndok. Sudem iki urung metu wae, wis digaweke lagu ya mau nganti saiki kandel terus. Ketut lanangan ya. Lagu iki lagu